Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Masih bersama Mbak Isma. Kali ini Mbak Isma sudah macak guys, bar mandi ape ndang berangkat budal ning gone Randu ki masih nunggu Dek Ferry ya. Dek Ferry masih sekolah, urung pulang pemirsa. Jadi ngenteni Dek Ferry mesisan kok terus mulai salin kita langsung budal OTW ning gone Randu kimangan telepon buin dhisik saurunge perono. Aduh wis iwet guys. Mbak Isma orang teko kono ku lho wis tak gawekno tape, sok tak gawekno utri nggo mulih. Aduh teko kono urung wis ape merekenek ndedak. Kimangan telepon Pak enen. Pak enen sawah pemirsa. Terus kengko budal Mbak Isma iki mau wis golek. Kan tak tekoki masak apa dok ngono gak masak ngono. Terus gimana Mbak Isma tumbas bakso ya pemirsa ning gone Pak Yon kono. Ning kene baksone enak timbang ning Randu. Ning Randu cilik-cilik ning kene tak tukokno sing jumbo iki mang, bakso jumbo. Tapi tak kon misahno kuah ambekan ikune. Apa jenenge? Kayak mie apa ngono ane pemirsa. Dadi kuahe pisah. Sambele ya pisah kabeh. Dadi wis teko kono wis karek mangan ngono lho pemirsa, gak masak, gak ebyek. Doe saiki wis gak mak mlengo, dadi ape tak gak nolong gak sida. Wonge gak oleh karo dokter mangan goreng-gorengan. Soale suarane serak, suarane ilang, maksudnya karek ngono lho, gak cetok, gak oleh kakean gorengan. Dadi masak apa saiki digodhog, mangan kerupuk pun kerupuk bakaran gak gorengan. Wis gak gorengan minyak wis gak pemirsa. Masake digodhog-godhog, labu godhog, dong telo digodhog. Apa digodhog? Malah ya wis ngono Mbak Isma, muga-muga engko tak hati-hati, tak alon-alon selamat sampai tujuan ya. Mbak Isma pamit dhisik pemirsa, tak napak Dek Ferry dulu. Koyo nggo helm. Udungan kok panas kok mesti. Yes, Mbak Isma berangkat dulu. Oke, iki. Jame wis Ferry mulih iki. Gimana tak kon sekolah dhisik karepe yo mo. Bukan emas permata, bukan mata. Kabeh wis tak sepakno. Ini adalah baksonya. Ini tadi beli 4 yo. Aku tinggal mangan ning gone kono pemirsa. Nah. Kuwi wis tak cepakno. Apa wis tak cepakno wis karek berangkat. Iki klambine Dek Ferry ya wis tak siapno, engko dadi mulai sekolah langsung salin, langsung budal. Iki mumpung ijek esuk, maksudnya jek rada ora panas tenanan pemirsa. Dan engko nek sore mestine udan, usum udan. Perjalanan mungkin 1 jam, nek gak Mbak Isma ya paling 1,5 jam lah. Tapi saiki dalane wis apik, sing separone tapi urung dibangun jare Masku. Tapi kan wis separone wis halus ya pemirsa. Ya wis ngono ae pemirsa, nanti kita lanjut ning gone nek wis teko nggone ibu kono. Oke. Kita berangkat. Apa neh sing carry yo? Iki kosmetik apa wis tak adain ning gone jok, mantol ning jok. Pokok kabeh wis siap. Ape ning kono mok rong bengi 3 dino ae bingung oleh nggawa apa-apa pemirsa. Kaya wong boyongan ape budal ning Jakarta. Wes aku tak budal dhisik mapak Ferry dhisik pemirsa. Nanti kita lanjut lagi. Halo. Kurang sehat Ya, orang jajan. Saiki belanja. Alhamdulillah, warisan nanti akeh ya. Kegontok. Kayak kesel nang pikeme kudu ngantuk ae mang. Anggere tak celuki. Fer, juturu. Ning nguri. Iya, tapi gak cekelan ngantuk. Oh, lah wis gak sabar. Jakete dicoplok. Tak leren sik sikilku. Ya
Yo wong kok ngapain terus. Kesel. Belum apa lho kata buru. Kok anu dong ikul kono mau. Darono? Hah? Darono kuwi. Ngene. Ki mau wis bayar purung kuwi, Peri. Peri, bayar purung. Wis. Dai wis. Terus teko omah, guys. Aduh, dalane mau ki walah treke akeh banget. Loh, gak masak. Aduh, gak masak, guys. Kelan opo ki kelan jagung. Untunge mau ana bakso. Pakai duit ngeblonjo. Saithik yo, guys. Guys, pitike. Walah, pitik sing tak gawa kalau pemirsa. Kok cepu, nggo loro. Wedok kabeh. Itu apa ngedong nah tapi pemilu gak mangan. Jare mak ndek kae lanang wedok kuwi. Ternyata wedok kabeh. Iya lah yang kae. Ya, kuwi anake keliting. Pinter iki malah pinter iki butuh jane. Enggak kae. Kae babane. Untune, lagi dong kan. Lha iki jagone sapa? Aku maku. Becik dadi akeh pemirsa. Iki kae digawe cek cilik, wong keriting. Kudu iki sak meneh kae. Anake piro ki? Songo, ya baru belas yo pati loro. Juntas ya anaknya. Dulu 11 kuwi. Sing iku pemilu petru iki coba. Pemilu di anak sing kuwi. Lho kan kono kae. Wedhuse wis gedhe. Yo, ku meteng ae. Tak buak karo bletus kabeh. Pitike dadi gembrayah. Dikei make. Mangane beras. Tak kei sak jodoh lanang wedok. Lho delok wedok-wedok. Kabeh. Bukan aku lek. Dalam bener. Beneran duwe dadi akeh. Lah sing kae ngendok. Untuk kan gendone. Kowe video gak dadi anak. Gak dadi. Iku gendone, ndok wis pitu tak wis to bakal salah. 6 itu. Apa, Mak? Tapi nek wis mateng. Ayo ribut teko e urung Mas. Ki apa to iki? Tak kumo apa? Kemarin embul kono. Untuk kan apa sih? Untuk meeting. Jadi kami. Wis. Wis nang apa? Ngene kakung baksone kok selak adem. Pame beto apa jemana ora kali. Semangkane langsung dipecah, guys. Kuning ternyata. Ora abang. Iki legi kok jute. Lagi dari yo le. Iki bodoh. Mangke apa digani kerupuk bereng aku mau. Nah, sini rene. Kon nggo gedang, kon nggo kerupuk piye nek nggo. Bareng nang iku. Senane pakmu. Tuku ning kene engko. Kok kerupuk kok tapi enak kok kono jarene. Wah, Ora iwak tadi. Tapi enggak. capek abang ning kene gene yo. Buka. Engko tak tukono pake mau kerupuk aku. Wegah lo tuku kerupuk pesta digoreng dhewe. Nah, enak iki. Lagi tuh. Kakung ki jek ning sawah piye, guys? Ki engko selak adem. Aku tak ndulang Peri sik. Mang bakso. Beli 4, ibuke 1, Peri 1, kakung 1. Oke, guys. Ini sudah nyampe mau makan bakso bilang Peri sih. Kakung masih di sawah. Doain, kerai. Yo, ambil lombe. Engko nek adem makan mie. Makan aku ngonten. Ayo makan. Aku tuku bakso wong duwe gak masak. Masak apa mie?
apa iki? Osengale, hutan kangkung, kono iki botok. Enak kuwi. Ayo kira bakso. Anu nang omah sapa kuwi? Dia. Mama. Ora afne. Tuh. Piang turu. Aku bilang kayak Rico. Pakai saus. Saus. Iki ngenenan tok. Ini gak belum mie tambah mie sampai mie ambek iki lho mau mie iki mie ambek bihun mie karo apa jenenge kol tambah mau kayak saus kecap sambel terus ini lah piye kok apa didulang kok rewel kok didulang ora ngene tok rewel itu salah kok ya kena mbak aku lambene yo muntah karo aku kesel aku jengkel kono ora ketok pemirsane kok sama kok sing ora enak malah sing iki ayo kowe meraih kono apa iki ya debum ayo kene mau mbek mak ale ngoseng no patane lho dudu ya ini iki wah patane wis kono kan ora iki jenenge nek kene ale klanding iki ning merah ra enek eneke ale kemplang sing gede-gede kuwi jawab mah matang kok panas iya hari ini makan iki sah jadi is-isan bismillah enak ya ning bakso ning ndi emang masak oseng-oseng pindang dikei anak kocaku mak emang ki kelan pluk pindang gede dikei klanding iya dikei klanding klanding dioseng ngono lho san mbok apa nek buka aja terus ambekan botok lha kok ora aku katut katut lho katut karo katut ning ndi nek katut sing kono ae dan rupanya tak sepong ini dan malah seneng ngomong soalnya ini ya nek tangan digawa ning meter ono nek merah ki ora enek jebule nek keluargane mbak Deni wis tok liyane wis ora nek kene cek ngono dadi apa wae cek berbaur gentenan ambek tangga ngono ku lho ora tangga iki dulur iso dulur maksudnya tangga lah yo ngono-ngono lho mak ora mek dulur tok nek ning kono kan gak enek lah gak ben sepanjang gak mantuk Lubang terlalu jeman lho, lambang terlalu jeman. neng luwe Nanti lombok. neng kono mbok mbok nang ngisor kono dhewe ya mak gak apa-apa Bukan anu ora kae papat mana belajar apa ini belajar kene soal apa kan cepat sibuk belajar anu belajar tolak nah, wis kan enggak lengong lho kalau man gorengan.
Dua aku bilang. Kowe di sore ono? Enggak. Endi? Yang mana? Endi? Aku bagi kalau itu boleh. Nama apa? Apa? Mana dia dalam apa? Tetep Luar biasa itu. Mana ini? Coba nabrak bang enak ya. Drama apa sih? Jengkol mie nek mak. Biasanya lo cara orang kulit. Kan kali kan. Nek kono jengkol lagi murah. Bawa aku tolak batu. Kita mana kalau yo berapa ribu? Yo. Begitu. Lola, tadi aku pernah kembali kok jadi manusia. Apa ini? Apa? Manusia ndak ngerti Tuh. Di dari manusia lo. Oh lagi balungnya sapi. Ya Allah, ya. Mojok. Kayak neng piring apa? Alah. Tinggal. Betul yang makan lima kata. Udah buka toh. Apa pun mbak makan betul. Terus aku kan ngomong papat. Apa kan apa angko? Jangan, tapi ya. Berarti engko Mas Toto, Pak yo cek. Di pampi itu semua sudah melalui temuan murah. Dan nang di lombok akeh. Aku masak satu. Satu tak. Masa aku tidak mau ngomong. Cek nek sawah Sejilu ae tapi kan aku wis tak kewaki. Jadi sih orang benar, tidak susu. Udah buka mbak. Nggo neh no ya tak panen. Boyak Mek neh miwah neh. Nang mangan ra enak. Kangkung. Mangan terima ngono kuwi. Kuwi anak-anak seneng ira karo Ini enak. kawan. Enak. Udah waktu dulu, ada senang waktu itu, ada tabar. Ini ada masak nenek. Seneng Ini yo. masakan ini iki nek. Lho, benane mbok dirasik. Kon gak tape nek. Iya. Lah. Iya kok. Oh, alah. Tapi kan jaluk kowe ta, tak ngono nek. Oh dia baru, kita apa dulu kilo. Ban. Yo kayak sak semeleh Aku kok. malu kan soal ini. Kami itu pun dari mbak, aku dari rumah aku dari lupa aku tuh orang ini tuh orang ini. Kok kene kok cepu aku ngono. Tapi nak kono, kono tuh ini, oi. Dan tak nata we. Kono ki wateng ini makanya nak hubo. Tengiri. Masuk Tapi apa abang. murah tuh, kalau gitu yang mau kecil ini. Neng di Tempura, ini daerah ini. merah kroso. Tak yon. Jadi nak soalnya Jokowi yang untuk kuno. Neng kene merah randu. Belas. Baksone kok. Ano kok ini Mana mah? is bener. Wong iki mah wis tak anguk kok wis melek. Nang turu ya. Ini lagi si tolong jadi begini. Oh, Bakso. ini. Kerteng parek. Wah urip ya. Mangan aku kon mangan anu nek gak mangan jajanan gak enak. Waktu dulu aku di waktu lama dontel lah. Aku nak kuat lah itu aku kasih tahu. Oh, Tak kuat sudah nak kuat sampai belanja. Sampai usah tak. mbok delokna aku lah ya mbok yo dojan. Aku belum mau ban dari sana. Mbah anu mbah damai sih. Mbak dontel lah orang apa nih itu tadi banget aku nangis. Mau Lho rasane nganu kok. Rasane iki gajah nganu. rasa sapi. Karena yo jerone nek cintang. Daging cintang. Anake udan terus iki kene kok udan. Ya ada apa minjoni kan lho. Ayo. Perang kan. Pamer loh ini. Berapa yang di barat zona bocornya? Anak aku tak jaga jangan ini kan tak tinggal tak. Tapi besok sampai yang ini tak lesu. Ya warna. Aku udah di sini. Tapi aku mulai aku metu kono digojek dia. Masa gojek nama? Padha kesel. Dia capek kan. Kalau Jepang, Bebujuk ya udah jago lah. Saiki mah 40 nak aku. Ini kene ki angene segeres.
Tak lanjut. Apa negor gedang-gedangnya suloh. Mateng. Tak tutupno. Endi le Mas jane? Aku kok ora nggo sendal le. Aduh, aduh. Oke. Endi? Iya. Iya Mas teger. Gak ero idoke, kakung. Mateng gedang rojo. Lho piye Mas? Negor gedang. Mbah. Dewau nembe. Mateng Mbah sulo, Mbah. Nggih. Walah Mas dondonge Mas, ya Allah dirujak enak. Dondong. Kok kluweh kayak gini. Negarane Mas gembelok. Mateng Mbah gedange. Lho semute gatel lho Mas. Ma aku semut gatel. Kon nggawa bedoke nggo mateng iki. Tandure padha wis padha tandur. Kayak nek jamur yo. Ngono kae biasane nek usum tandur ini jamure agih, jamur dami. Aduh. Dicokoti semut aku. Oh, dondonge ya wis. Nerecel. Semute agih ya, Mas. Aduh, itu pangane sebut gatel. Ya ampun.